Coba bapak suarane, lagune ya apik. Kok megah-megah ngono. Sing nyanyi kene kok napas musik deloran. Aku deloran asma gak iki. Ora asma lara edan aku. Lah kok sing nyanyi kok mbuka iki mau tenan lho, Ki. Lagune apik tenan. Lek aku sangke ya, Le. Ji. Niku dawuh. Wingko aku mbok bela pangane ning ndi aku. Aku ya cantik ta ya, Ndok ya. Karo ibu barang tak nuker bu kula nyuwun catetane pun lha aku tak ngerti. Lah aku ora payu, Mbok. Heh. Ya engko kowe tak acanke ndawake tasku ngono ae. Piye mlansi yo. Iki gustimu kok menawa syarat pendidikan. Anakmu apa ngene apa kon mumine sik yo. Eh, tulung godhok wedang. Ah, go siram mamah. Heh, mamah. Buah-buahan ya cepakna ya. Mas apa? Jok bongku lho. Gusti, kok wis dipun kok ya isih. Tapi pun menapa kok tansah kendel kemawon. Ora abdi menika namung dereng kersa paduka, kersa ginawa Raden Kartopiyaga nggih. Iya, nggih Gusti. Piye ngembang. Ya Gusti. Suaranya aku. Piye anggonku bisa urip mulya. Iya. Yen aku kudu kinaruh marang priya kang ora dak tresnani, apa maneh aku putri Narendra? Iye, kudu lelaki marang priya kanthi ninggal tata budayaning bangsa ora dilamar kaya sak lumrahe wong kang bali wisma, nanging dicidro pinekso pisah kalawan kabeh kaluwarga sing dak tresnani lan dak ajani. Ijin yo dicalong yen niki dak lakonono nggih. Jeneng aku iki wanita murahan, ora rumeksa marang kautamaning kaum wanodya. Yo leres menawi ngaten apa dianggep wanita 1003 ya. Ora anak aku yo gelem wae yo dobrani aku rasa kok gelem to piye lho ratu sugih lek. Wadana katon su munar sarira kan tepis ayu. Ya ben aku tok kon ati-ati ben kersa. Yen mesem ketok ayu yen merengut kok ketok manis. Alah Bu, ayu ayu. Mbok sampun purun to Gusti Ayu. Wicarane mesem ma thank you.
tika ngewa. Belanjaku ki 3 sasi rong diparingi lho. Senyuma. Iki sampun no Gusti, sampun teko dijoblangi ya sampun Gusti, mesak akem. Wis ora bisa. Ning kasunyatan. Iye. Yen Toirawati iki sajake nampik alus karo aku. Ngaten iki. Lah bukti nyatane wong ayu-ayu kok kaya ngono Toirawati. Lah nggih padhos sek Kang Kersa mawon to Gusti ten mriki wonten sekawan milih Kang pundi ngoten. Niki nanggo, niki sekawan. Hei, ora, aku tetep Irawati. Disabari mawon, wis ora kurun yo. Lek awale nganggur lho, kowe nganggur yo kan nggarap cakro kono. Eh, Irawati, kepiye wong ayu? Sira menungso Budi Candala. Belo. Atuh marang kautaman wigatekno sumpahku. Sumpah? Yo. Yen nganti sira gepok busanaku bakal tak obong. Yen nganti sira gepok sariraku aku bakal lampus diri. Bapu! Bapu! Sikap parah bener! Irawati! We panten Sulistyo Iwan. Alus rembukmu! Kepenak dirungu aki ning kasunyatane. Limu rembukan bisa saja ngino karo Harto Piyoko. Irawati, ayo. Saiki pisang kas gelem. Opora tak pundut daro. Eh, gelem. Inura gelem. Sidra ruto pari peso. Oh!
Petalang saya, Romo. Eh, monggo. Mampus lu. Tidak ada cara di monggo. Ayo. Ayo, hormati. Ayo. Iki ngomong apa dibutuhin? Ayo. Masa orang ngerti? Orang ngerti? Jadi tak boleh tempat Beijing. Habis ngapusin wong wedok ning Beijing. Kurang ajar. Tahu. Ini bapakku. Bapakmu. Iya. Abah itu cara Arab. Papa. Papa yang Arab itu tutur kok. Tiwa, Papa. Cek, Papa. Iya, Romo, iya. Cek, Papa. Saya wani karo aku. Apa? Jenengmu sama, Romo. Jenengku kok Kresono. Hah? Utamat. Apa Kresono? Duh. Bukan. Bukan apa? Ini bukan Kertosono, ini Kokrosono, ini Permadi. Jadi budek ya? Ya budek siapa? Oh. Ayo. Ayo. Ya apa? Romo, lebih baik. Dijak, Romo. Dijak, ya. Oh, dijak. Nekani ana ing papan iki. Yen ora, aku mesti wis mati lampus diri ayi. Aduh kanggo. Kok menawi lampanipun kedhat mekaten kanggo. Aku ngaturke panuwunku marang pitulunganmu yayi. Inggih kanggo. Yayi, kula kanggo. Kae sapa? Permadi. Kok glenian dhewe. Ora mbok umani kakangmu iki. Nuwun ngapunten Kakang Mas. Sapa iki? Menika inggih Kang Bu Erowati. Erowati inggih. Waduh. Aku gregetan cecakku. Ayune kaya ngene. Iya. Erowati inggih leres Kakang. Bakal bojoku inggih. Nek ditrima. Aduh. Kuwi kepeter aku. Tuh. Dadi telas. Kok kowe dipikiran ala. Kene kok biyos telas iki. Dudu apa-apa. Yayi Permadi. Oh, Kang. Kuwi sapa? Inggih monggo tetepangan kalian Kakang. Duwe jeneng ora Yayi? Yo duwe to. Kok takon wae nganggo liwat adiku, mbok takon dhewe langsung karo aku. Jenenge sapa sik Yayi? Jenengku Kokrasana. Yo Wasi Jaladara. Narendra Muda ing Manduro. Inci. Kowe Erowati.
Inje kakak. Permati. Dene. Kok aku rumahku tau ngeruh ya. Iki apa dudu? Idak Permati saka resik iki. Coba takon ana. Sinten wae. Lho ora ngerti lho. Ida Parwati. Tak oke. Injil leres patko meniko Ida Parwati. Iya ini jenenge sopo? Ora. Omong serupa tapi tidak sama. Iya ini. Aku kudu ngatur ya apa? Inggih. Kakak Mas, apa adi? Darling, darling. Tapi ya? Kakak Mas kemauan kan? Sampai Yuswani pun kota semudo. Meh bolong puluh. Loh! Sembrono apa ya? Ngedor kakak mau kok malah dimurah-murah ke? Bolong puluh siapa? Iya bolong puluh itu tasik neng menawi temeriku. Duh, tak tengkang. Inje kakang Mas Kokrosono ngaturakan kunge panuwun. Yo tak tompo. Paduka sampun sudi mitulung dalem kakang Mas. Yo sajatine pancen son karo Permati goloi Yayi Rowati. Arep minum nulungi mergo dicidho karo surat moko inggih kang estunipun Prabu Salya menika ngawontenaken sayem saha sinten ingkang saged ngunduraken pat menawi putri dipun seduraken menawi putra dipun kramakaken kapinujon kakang Mas Kokrosono menika badhe lamar patuko. Yai. Inggih kang. Tulung ditakoni. Menapa kang? Kakang Kokrosono wis kagungan garwa apa durung? Oh. Patuko sampun gadah garwa apa dereng kang Mas? Wah, susah iki Permati. Yen aku ngomong nek aku wis duwe bojo. Irwati ora gelem. Lepat komunikasi Joko. Loh, iya ya. Nah aku ngomong ya aku si Joko, bojoku nonton. Pernah kan aku nang omah. Ya wes, kembali ke naskah. Aku si Joko, ting-ting. Ting-ting menompok tong-tong. Ting-ting apa tong-tong? Kadang-kadang ting-ting, kadang-kadang tong-tong. Tergantung kadang. Kepengen apa? Sekitik apa sing dodok? Udah aku. Tenang, sumpah. Sumpah, pasti tintin aku. Tintin ku ya. Loh, itu toh. Terus pun dikanku. Gelem ora, aku durung duwe bojo. Iku tegese tintin. Yai, tinggal matur. Supaya kakang Mas Kokrosono tinggal mundur lagi aku. Keindahwis ya. Loh, mas apa? Mas apa Yai Rowati? Teges ke mas apa? Aku orang nyada, mas apa? Yai Permati. Oh, kan. Matur meneh. Kakang. Bundang cincin lamar siapa? Oh, dadi Irwati gelem karo aku. Irwati, dadi kowe gelem dadi garwane. Sendika mati. Waduh. Tunggu. Waduh seneng tenan. Lajeng kados pundi? Ya wis nang ngono dan bali. Menang mandro kok. Ayo. Ya, jumeneng wae, jumeneng wae. Kok ndak tangine kangelan. Nggih sampun sepuh.
ngaturakan sembah panabekti pikulun. Ngaturakan sembah pikulun. Kulo ngaturakan sembah. Iya, sakatrine ngaturake panabekti wis ulun tampa. Amung pangestuku marang kita kabeh. Nuwun inggih. Eh, putraku wong gagah, anakku wong bagus. Remisah dene. Sinten menika kulo? Eh, kok krasa lho. Ngerti ya ulun tegak ana ing marca padha nampa dawuh Sang Hyang Manikmaya. Temene kayuwangan ana geger nger. Prataning denawa kang wujud buta ning sirahe gajah. Jenenge Puspa Denta saka Parang Gumiwang. Kuwi nglamar Betari Prabosini. Ora dikeparengake nganti dadi gegering kayuwangan. Mula ulun tedhak arep nyeroyo marang jeneng sira, gelem bebantu karibetaning para dewa. Iki kadang Narayana lan para kadang Pandhawa wis padha tetugur ana ing parepat kepanasan. Iki konoanmu iki. Pacarmu iki enggal kondurna tembungen marang wong tuane arep dadi garwamu. Kaping pindhone yen wis diulungake kowe ndang budal ning kayangan nentremake kayuangan yo nggih. Sendika Permadi kula pulut. Wis reksanen kawilujenganing kadang musa arone ulun kondur makayangan. Sendika. Wis jan iki ya. Sang Batari Prabosini temagandrung ing palukon. Damurtipun nggih raja ing sabranging ngajru para puspa denta. Titahing dewa apais gajah nganti sangyaning para prajurit denawa. Sedyaning manah angayunaken temuruning Betari Prabu ini. Mila boten nami mokal saben dinanipun namung tansah gandrung-gandrung apirang. Datang mendo datang pitutur tomo nanging sang soyon dodro. Thank you.
Sajak anggrung gaduh dimutake teh. Ayo kok denok diblok. Ratu Dino aku mikir kue capek deh. Adikku bocah manis, adikku bocah ayu, Sira Puspa Werdati lan kowe Andini. Ana dawa pengendikanmu apa Kakang Prabu? Ya ana apa Kakang Prabu? Wis suwe pangaramu rasane pun kakak. Ya pancen bener Kakang Prabu, sadurunge Kakang tedhak aku Yayan Dini sarta para kawula wis marak sowan kabeh Kakang. Iya Kakang Prabu rawuh ora dawuh, angin malah jejogetan kaya wong edan tira buah. Kulo sinuwun. Kowe weruh gustimu. Nggih. Kaya ngganti maduan. Nggih. Kok cicing wae. Cicing kula gandeng sinuwun. Wonten kirang-kirang anggen kula nggih mutaken sinuwun. Ah nggih. Iya, iya. Adikku bocah manis tak kandhani. Kepiye Kakang? Ya kaya ngene rasane wong kang lagi kandung di adikku. Yen awan aku ora gelem mangan, yen manci bengi aku ora iso turu. Oh, dadi Kakang kuwi lagi gandrung-gandrung kapirang. Karo sapa Kakang? Saben dina tansah katon-katon wayangane Pak Ayumu Betari Prabu Sindi.
Betari Probos ini. Iya. Mengko dhisik, Kakang? Iya. Betari Probos ini apa ayune iki ngedap-ngedapi nganti Kakang Prabu lek gandrung-gandrung kapiranmu. Coba kita tekok. Yen karo aku, ya yen dene kira-kira ayu, ayu endi, Kakang? Yen Probos ini tak sawang kuwi ora ana eleke. Ning yen kowe sak orone tak sawang kepiye kulkas dua pintu. Pengajine dhewe kok malah dialek-elek. Kulkas jumbo, kulkas jumbo. Kok aku wis diet kok kok. Kowe diet. Iya. Caramu diet piye sih? Anglo apa kae anglo anglo. Bilih kon tumpang sing ono. Gelombang kok inyo. Ya panjenengan kuwi. Senajan wujudmu kuwi lemu. Subuh ning kowe tetep adikku ya, sing tak tresnani. Nanging ngene iki. Kepiye Kakang? Wis sawetara rambutku cumondhok ana ing repat kepanasan. Aku njaluk Betari Probos ini. Kamu wong jaluk kuwi kudu ngenteni diparingi lak ngono to di. Mengko dhisik Kakang. Apa Kakang ya mung arep meneng wae. Yen to dewa dina samengko ora ngulungake becike dijak perang wae Kakang. Oh iya. Yeah. Karena apa? Karena harus yang orang diulang kayak kudunya digebuk perang. Ah, harus. Dosa ujuk apa tuh? Jadi gitu. Ya kakang prabu pancen lu mau cuma andang. Wes kenapa orang dewa orang ulang kok malah denger-denger terus ono kene to kakang prabu. Tenger-tenger lu, bosone apik tenger-tenger. Iya. Tak kandhani aku ora kena bisa bisu. Mengkualai aku rento gawe mboyongi Probos ini menengo sawetara ya. Ya Kakang. Adikku sing bagus dhewe. Dirada kudha lan kowe dirada kowe. Inggih, wonten jauh kadiku Kakang. Aku njaluk panemu piye? Kakang. Iya, sampun cetha. Ngantos kalenggan sak menika para Jawata mboten paring pawangsulan. Bener. Miturut pamanggih kula, kalenggan sak menika ugi kayangan digebak kanthi sarawaning perang, Kang Prabu. Ngono. Ih, yen kowe terus kowe ora prajur sampun bagus. Bagus. Buset. Oh, kok kuwi dibuset. Yo, aku ngerti karepmu kowe padha karo abimu lan ngono. Wah, nggih. Yen mangkono Kakang Patih. Siagakno prajuritmu. Asan gegamane prajurit. Munggah ana kayangan boyong Betari Probos ini. Thank you.
sang tuluso mangun sang sri um um Udawa Udawa Kakang Udawa Oh siapa berani-berani manggil nasopa nantang saya Pancu Nuwun sewu Gusti Aduh ngantuk kula Biasanya sudah tidur jam 8 Jam 10 masih manggung ngantuk Nuwun sewu wonten dawuh Iki ana kadang pendowo Sanes Nek menika Nyori bel Lah pendowo kok namun tiga Boten tepat menika Iya sing loro lagi lunga Oh nggih nggih Monggo-monggo Yayi Bratasena Nakula lan Sadewa Ninggi wonten dadakan opo? Piye kabarmu Yayi? Kang mangki ruwet tumung basaku amparono tegaku. Raharjo sowan kula sembah kula konjuk Kakang Mas. Kula inggih Raharjo. Para ngatur sembah Koko Prabu. Ya ya aku tinemu Raharjo. Tak tompo pangestumu. Yayi Bratasena pun kakak laku paprangan iya aku udah lali kakak akhirnya botol karo aku numpuk dawe bayu bapak udliteng iya udah siap paprangan Iyo, aku siopo Lukai topo jeter Mandeke kecepetan. Soalnya orang mau latihan sampean. Tadi latihannya kan dua kali. Ya. Kamu sekali baru begini. Kecepetan, kecepetan ya. Telung langkah. Jadi sebenarnya siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Ya. Tadi Pak Aris bilang empat. Wah. Nun sewu. Loh kok banter-banter aku guyu ta? Dikongkon banter tadi. Mas mundur blocking, Mas. Kaya rono dicekresno. Apa wis suwe anggone ana kene ati? Sampun sawetawis Kakang Mas. Iki mau barengan karo aku uli kakangku. Oh, ini bareng karo kowe ya. Bratasena beneran asli. Kalau Kresnonya dari Migas nih. Ngaturaken sugeng rawuh sinuwun. Yo tak tompo Kakang Udawa. Ngaran kowe kok ora ngantuk. Samenika kula kenging penyakit insomnia. Dados kula lali lan Udawa menika ngantuan. Udawa. Nggih. Saiki jamane wong kondang misuwur mergo korupsi. Lah kowe kok kondang ngantuan iku piye? Nggih, samenika boten ngertos kula. Lah niku cocok kali asmane Udawa. Nek Udo gedhe dawa. Ayo toh, guyu bareng toh. Latihane ora guyu. Tadi janjinya ketawanya bareng. Iki menika tak delok-delok koyo Andi Malarongeng. Mas nun sewu, Mas. Jenggot sampean miring, Mas. Jenggot apa miring ini? Kok dipasno itu toh? Maturaken sembah bekti Gusti Narayana. Tak tompo perkara. Menika bekto sopra to. Swara gupita
Prabota Prabowo. Tuh, Surakupita. Kula menika Surakupita. Niki anak kula loro. Oh, okay. Prabota kali Prauto. Prabowo. Prabowo. Niki Prabowo. Prabowo. Pragoto. Sing Prabowo sing endi lah? Sing iki. Lah anakku iki akeh aku lalian iki. Intelecek ning ndi-ndi. Nuwun sewu Gusti Kakrasana. Ora apa-apa. Mboten apa-apa nggih. Wah, aku dhewe ora lali sapa iki. Aku seneng karo Gusti Sinuwun Kakrasana ini. Nggih ngaten to Pak Reni. Hehehe. Hehehe.